Ratri mulyaning rum nuju jinjeng Mbak Jinguki Mbak Ratri mulyaning rum. Terima kasih kerawanipun, salam santur rahayu. Mbak Ratri mulyaning rum matur nuwun. Jinguki. Dipun wartosipun mugi tansah winatu kasainan karahayun. Mbak jenengan apa gerah nggih nembe mantuk ke rumah sakit rong dina dek wingi, nembe mantuk ke nang rumah sakit seminggu. Nembe mantuk dek wingi. Bisa menika alhamdulillah pun sehat. Pangestunipun rencang kathah donganipun kanca akeh. Alhamdulillah pun sehat, mantuk ke rumah sakit dek wingi. Di rumah sakit Umum Sragen.